Kowe kok iso ngene iki awal mulane kepiye? Kula bingung, Mas. Bingung piye? Awit kula budal niku kula pun bingung. Dalan niku kadang niku kula ngeblank. Terus Nek tetep kula tanggung jawab. Nyakui bidal nyambut damel nggih kula upayane. Dugi lokasi kula ngisik bingung. kowe Terus tiang gelisah ngoten niku, Mas. kowe bingungmu kuwi sadurunge pirang dina apa di waktu hari kuwi? Saderenge niku kula niku pun gelisah ngoten niku le. Wis beberapa hari. Pirang dina? Kalih dinten enten. Kowe rong dina wis bingung sik ya. Terus kowe teko lokasi. Dan mriku kula nggih bingung. Terus tekane Ketambah nggih radi kesel ngantuk. Ya. Nek ngantuk nggih mboten pati osane, Mas. Sing di saat kuwi sing dadi awakmu gak penake ngrasa piye? Apa kesel, apa ngantuk, apa Gelisah, Mas. gelisah? Gelisah napa kula nggih mboten ngertos. Terus Kadang niku pengen ngalamun ngoten. Mboten fokus ngoten lho, Mas. Terus tekane bar acara dik wingi kuwi terus piye? Kula nggih pamit mantuk. Tapi nggih kula sik gelisah bingung ngoten. Kula mantuk nggih langsung mantuk mboten. Hampir ten pundi-pundi. Terus di waktu kowe nyepeda piye? Kula niku nyepeda nggih kados umume kula nggih mboten ngantuk Mas niku. Ora kesel jane ya. Mboten wong kula nyepeda angin niku malah padang ten mripat. Tapi tiang-tiang niku sakertose kula ngantuk. Enten sing matur nek kula niku mendem. Padahal kowe ora ya. Mboten, Mas. Sik kuwi ana rumor ki kowe jare sadurunge kejadian iki kowe ngetutne truk. Iku men tepe, wingking tepe. Kowe apa ya bener kowe iki menggak-menggok? Mboten. Ora, biasa. Kajeng nyalip ngoten niku to, Mas. Sok kula golek sing selo kiwa napa tengen. Kowe nyalip. Kula nyalip. Nyalip terus Mas kula niku ngajeng niku nggih dalan. Dalan raya kenceng ngoten niku. Iya. Dados kula mboten sadar. Ternyata kula niku nabrak niku. Sangertos kula niku nggih dalan lurus. Biasa lurus ya. Arah ten mantuk dalan mantuk. Tiba-tiba kowe nabrak wit kuwi. Saderenge niku sempet oleng, Mas. Oleng iki mergo apa? Mboten ngertos kula. Oleng. Terus ternyata niku enten wit niku kula tabrak niku. Kula mboten ngertos wite niku saderenge. Romas kula niku nggih dalan lempeng. Ning kowe apa nyawang kira-kira enek sosok apa piye?
sak ngertos kula niku mriku niku kan darah Thomas. Mriku niku kathah darah. Terus kados nggih kathah Mas. Darah niku ngalir ngoten niku. Terus kados manuk dipakani ngoten niku lho Mas. Dadi kaya langsung mlumpuk ngono kae. Nggih. Kula mriku nangis Mas. Kula kelingan adik, bapak, ibu. Aku yo Kula terus akan nyenengke tiyang sepuh Mas. Kula sik nakal. Wis. Kula ninggalke ibu malah kondisi kula kados ngeten. Kula remen Mas kali rencang mriki. Kula remen sinau, kula sik pengen sinau. Wis gak apa. Terus foto Mas mriku niku kok kathah arwah napa niku. Terus kula ngertos niku bekas darah niku terus mriku nggih kathah Mas. Pun garing-garing ngoten niku. Kalau wingi kula ten mriku niku kula ngraoske darah king sirah mriku mili. Mibar niku kathah Mas. Enten maneka warna. Sing sosok-sosok sing kula ngertosi niku wonten gambar ngoten niku mriku sami nyelak kula Mas. Kula wedi Mas. Saestu kula nyuwun tulung, kula mboten wonten mriku Mas. Iya. Tenang. Kowe tenang ya. Kowe tenang. Kula nyuwun ngapura ya Mas. Enggak, kowe ora ono salah. Yen kula kathah lebat kalih jenengan. Iya. Kalih rencang-rencang kula matur nuwun sampun dipun bantu. Iya. Sing warai kula niku sedereng saged tenang niku kula dereng kepake kalih bapak ibu Mas. Ayo. Terus mungkin kowe duwe pesen apa? Kowe ana pesen apa? Mungkin sing kuwi kudu dirampungi apa sing kudu sing diselesekne. Sampai Kula mau kepengin matur kalih bapak ibu. Nyuwun ngapura Mas. Niku kula pengen nyuwun ngapura. Iya Mas yo kowe gak iso matur tapi wong tuamu, bapak ibumu insyaallah wis kula mesare bapak ibu susah Mas. Wis ndongakne sing terbaik kanggo awakmu. Lan ngapurane awakmu. Dereng kelas Mas. Niku sing warai kula gabot. Di samping niku kula ge bingung. Kok kula ngalami kados makaten sing niki bener-bener mun kula mboten nyangka Mas. Nah yo. Sing sabar ikhlas yo. Kabeh wis digaris Gusti Allah. Ngene iki Allah sayang karo awakmu. Ya. Kowe karepmu ora ning ngono to. Oke Mas. Kula wedi Mas. Mriku kathah
wedi Mas. Panganane getih santen niku Mas, niku lho wedi. Iya. Sing tenang ya. Niku kathah Mas sing nyuntulong. Iya, betul. Ya sing baku awakmu. Pokoke ditampa kanthi ikhlas. Seluruhnya sampai dengan rincang-rincang sanes nggih Mas. Kula nyuwun ngapunten menawi kathah lebak. Sinten mawon. Iya. Pokoke mangkene panjenengan kepanggih kalih sinten mawon nyuwun tulung jenengan sampai ngapunten kula Mas. Iya, Karim. Ngapunten kula manesaken terus sing pun lebak. Sing sabar ya. Sabar, ikhlas. Kabeh wis dadi takdir saka Gusti Allah. Kok nggih kados mekaten Mas. Takdir kok nggih kados mekaten. Iya. Bapak Ibu dereng ikhlas. Kula nggih dereng pati ikhlas Mas, mboten angen-angen kula nek dipendhet ketangan niki Mas. Iya Rama itu nek Bapak Ibu ngurung ikhlas kuwi saking tresnane Bapak Ibu karo kowe.